Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Pripun kabar sedulur-sedulur? Ya moga do diparingi kesehatan, rezeki melimpah, barokah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Jadi di siang menjelang sore ini saya mau ngajak jenengan-jenengan main ke Pacitan. Jadi ceritanya aku punya kenalan wong Pacitan namanya Mbak Erwinda. Nanti bakal tak kenal ke kareh jenengan-jenengan. Dan ini si mbok saya. Mbok, aku pamit ya. Aduh, mangkat cek. Mangkat ke Pacitan dulu. Mam sing akeh. Mimi e jelali. Urung reti, Mbok. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Jadi aku duwe kenalan Mbak Erwinda. Orang Pacitan tapi Pacitane ngendi ora arti. Kayak iki langsung aku arep mangkat liwat kidul, jalur Wonosari Ngetan. Iku tembuke Wonogiri. Wonogiri bablas Pacitan. Begitu. Diperkirakan waktu estimasi 1 jam 40 menit dari rumah, dan ini seperti biasa saya bersama Solikin. Jadi tidak lupa memakai kacamata soalnya benda silau atau sulap. Yo lur, sampai jumpa di Pacitan. Kok bakal tak spill-spill keindahan jalan-jalan nih mungkin ya. Oke lur, alhamdulillah aku wis tekan Pracimantoro. Ki mampir nggih ngemi ayam. Kita sisi jalane lur. Iki aku mau ki liwat Cemanu, Koposari. Bablas Beduyu kayak moro-moro tembusnya Praji. Jujur aku lagi pertama kali iki ya, Nan. Iki apa lewat kene. Tapi suasanane podo. Ini podo karo gunaku. Kayak tonggoku lho padahal. Sopo kayak wong getas. Iki lek ngemi ayam neng. Mi ayam lekno. Jadi iki cabangnya Tegal Sari. Wakil cabangnya. Oke lur, mari kita makan mie ayam dulu lur. Ini mumpung ono warung, soalnya ini kadang ngeliwati bulak rodo ada ya lur, gini. Makan mie ayam dulu. Mie ayam lekno. Porsi ini wakil banget sih. Porsi mie ayam ini loh, yang ini. Baik, porsi ini lur. Ternyata sak mangkok munjung. Porsinya pakai tenan, baru. Nek iki prajine kelurane pundi, Mas? Nggih. Dusune mudal. Dusune mudal. Gebang Harjo. Gebang Harjo. Mudal Gebang Harjo Praci. Oh, niki yang tentu ini ya. Mudal Gebang Harjo Praci Mantoro. Ini jenenge kan? Yang anu. Nempati. Nggih. Oh, kula nek nyimpen iki. Ki Mas iki. Daleme
rongkop pucangan ngonten iki mah ngevlog Cang Anom A. Ini perjalanan masih 1 jam lho, aku buka map. Jadi mungkin live ning kene vlog-e tak tutup. Engko tak sambung nek wis tekan Praji. Pacitan. Oke lho, Riki, alhamdulillah saya sudah sampai. Tiba iki Sherlock-e ning tempat tiba niki, Mbak. Kampung Pacitan. Kampung Pacitan ning iki penginapan. Aku nembe reti. Tak pikir nek daleme sampean. Lah kan wingi wis tak info to, Mas. Lah ajeng mriki niku mbok ajak kancane ngono. Nggih, iki rencange do buru, do kerja kabeh to, Mbak. Lah nek misal nginep kan, lah sesuk kerja iki. Niku lho. Ya bingung wes. Ngonten, Mas, nggih. Siap. Ayo. Niki iki mau kan aku neng pembukaan janji nek arek ngenalke iki Mbak Erwina. Sing asline Pacitan tapi ternyata bapak ibu ini Lampung, Mbak ya? Aku asline Lampung, Pacitan pendatang dong. Cuman niki nggih keturunan mriki. Mboten. Tadi. Jadi aku kelahiran Lampung. Nge. Bapak ibu udah kelahiran juga Lampung, cuman Mbah transmigrasi dari Jawa ke Lampung, ngoten lho. Oh. Mbah dari bapak niku asli Wonogiri, cuman mbah dari ibu, Mbah Kakung Kediri, Mbah Wetok Solo, ngoten. Oh, nggih. Oh, enggak ada Pacitan-pacitan nggih. Mboten. Oh, cuman mungkin Wonogiri. Bisnisnya di sini. Nggih, bisnisnya teng mriki, dadine sering bolak-balik. Oh, begitu lho. Tapi rencana minggu depan aku balik ke Lampung. Minggu depan? Nggih, lama di sana. Ya paling seminggu setengah bulanan. Kebetulan ibuku kan bar sakit to, Mas. Operasi, kayak operasi wingi aku enggak iso mulih, jadi paling ngomong ke depan. Gitu. Pokoknya matur nuwun lho, Mbak niki, Mbak. Nggih, sami-sami. Ini jujur pertama kali ke Pacitan. Soalnya enggak ada temen to, Mbak. Nggih. Lah, alhamdulillah sampean ning kene. Niki kula wingi tanglet tekon sampean ning kene suwe. Lah arek kadek kapan ya pas anek Guyon Waton ana sido. Niki kok ning perlu soal isian ten yo. Terus Guyon Waton ngono sesuke enek acara jalan sehat SBY kan rame, Mas. Ten pundi niku alun-alun? Mriki lho, kan mriki museum SBY-an itu, museum di Kuarti. Oh. Waton. Iki wau perjalanan kula ki mandek ten Praci. Oh, Praci, heeh. Nah, niku leren sik. Berarti aku mau ke Jogja. Ngelewati Gunung Kidul no? Harusnya enggak gitu. Iya, kudu nih ya, aku ngelewati Praci soalnya. Jenengan lewat Gading betul? Gading sih ngerti. Oh, lah rarti ya, pendatang ya. Rarti aku rupanya Praci. Alun-alun, alun-alun, Monosari? Iya, ngelewati. Oh, berarti enggak ngelewati sedak ngin kulo jane. Aduh, orang mas wakono. Boten. Kapan-kapan jenengan nek misal anu sebe amawon mungkin kula Sherlock cedak saking jalur iki kabare Gunung Kidul enek pantai uapi apa ya pantai apa, Mbak? Apa ya kancaku wingi jare uapi lebih apik dari pantai Pacitan. Apa nggih? Pantai baru. Pantai baru. Bagus dan bersih apa sih, Mas? Napa Gunung Kidul kok kancaku wingi ngomong? Lah nggih soal e kok saking akeh niku lho, Mbak. Apa ya? Wah, lho pantai. Kene yo akeh Pacitan. Ki kula ngrasake iki, iki mau iki saking putih Bar Praci. Nggih. Lebet Pacitan. Nggih. Ki desane iki jan plek ngene aku padha plek. Plek. Ya wis. Soale tesenten iki banyak rumah-rumah limasan. Limasan iku pripun nggih? Oh, rumah adat sing ngene. Wonogiri kae kan ngono. Nggih, niku tesih kathah pokoke ning daerah Gendaran kak sampai. Lah sampe montoran pirang jam sih, Mas? Jane iki mboten enten 2 jam. Cuman kula rak mandek to niki wau. Ten Praci niku jajan ning kono. Tibake mie ayam cabang Gunung Kidul. Malan. Nggih. Niku. Iki mau asline kan wingi aku ning Jogja. Nggih. Terus arep langsung bablas Jakarta, cuman kok ndelalai sampean ngabari arep rene. Terus iku sing pertama, terus sing kedua engko bengi aku meeting dalan nek wong. Oh, betul ono apa? Pasti ya wis. Kayak sekalian sisan kan Mas Tova iki kan kebiyen kae to kaya nek pengen Pacitan ki
Jadi memang salah siji enggak ngalahi iki memang kok malah rasido sido. Nggih, pokoke matur nuwun Mbak. Nggih, sami-sami. Ning ya ku mau benjing nek sampean liwat iki kula atur pinarak, ngono gitu. Nggih, matur suwun. Pokoke tapi yo ngene iki nggone. Wah, lah ngene kula Mbak, duwe iso lho Mbak. Desa, Mbak. Sampean sampean nek nonton vlogku, ngene kula iki masak sing nganggo kayu. Lah yo umum, iki yo oke. Mboten nek ngriki. Kan sing dimasak. Tapi iki lur, aku kenal Mbak Rivina sosial media Mbak iki ya. Heeh. Ini sosial media. Aku tak pikir iki Mbak, tak pikir fake account, serius. Enggak aku mau bekam, Mas. Lah, niku napa, Mbak? Bekam. Oh. Jadi aku mau ngundang wong pijet. Ngundang wong pijet sampai kok ngene iki. Ngundang wong pijet, jarku pijet, aku rontok bekam. Yeah. Lah kok jarine mending dibekam, Mbak, dibekam iso awak ngono ki ditusuk-tusuk semetu gitu ya iki ngene iki. Berarti sawang ki ngoten niku. Iya ki. Lah napa anu ora enak awake? Iya, ora enak kesel tak aku warawiri terus. Oh, gitu, gitu. Jadi apa-apa. Tapi pun enak saiki nang awak. Lah kula dereng nate, rencang kula Mas Arif niko sok tukang bekam ning rawani aku. Jadi susuk lah getih ya wakai mbak. Tapi nganu mas, ini mah aku yuk kaget tiba lo dia matu nih getih getih kental. Jadi rupanya saya kayak rata-rata ireng. Tapi nah, awak langsung puenak. Getih matang tuh mbak, darah kotor tuh. Darah kotor. Yang belum coba silakan dicoba. Puenak nih awak. Tanpa di mbak Jenani. Iki mau nyelok tak tukar ini. Oh. Begitu. Oke, nanti malam meeting. Nanti malam ada ketemu sama orang sebentar paling, cuman ngopi-ngopi. Yes, biasa lah, kopi darat. Tapi kan kopi darat. Tapi kan lo mboten mudeng sih jelas. tapi kan kok Mas Nopa nek rencange to niku mau Mas Adi. Gampang, Mbak. Siap, Mbak. Pokoke mboten nuwun. Niku kan asli Pacitan Mas Adi. Jadi daerah ngendir sih. Masih Dek. Masih saudara. Oh. Ki aku dikon mancing ini kene. Ini sore iki ternyata kolam lho. Iki juru lho 6 meter lho. Wah, masa 6 meter, Mbak? 6 meter. Aduh. Kere larne Pacitan nginep kok kene. Kayak tingkat niki. Tingkat pripun? Niku kan penginapane tingkat. Oh, nggih. Niki mboten. Nah, oh. Mas topane kan nganu. Apa sewing room? Apa nek ngarani, Mas? Sewing room apa? Apa sih ini? Dudu-dudu ning ngene apa sih bacane? Oh, review. Review, heeh. Review. Nggih. Engko mengke kok review ne. Kono terus nek tingkat dasarnya langganan jenengan. Enggak, jujur sih kagungan aja sampean iki. Apa sih ora? Ora apa, Mbak, sampean iki? Ora, lho. Anu yo ger biasa nginep mriki. Mboten niki nek kula pat nek durasine durasine nek pake kula patene ngaku berarti kok. Mboten namung. Guru sawah. Namun sering. Lah jenengan iki enten sopire? Enten, tapi kan kebetulan mobilku masih di Cilacap toh Mas. Nggih. Kan ini kan aku ada lah. Cilacap nggih. Enten rumah tinggal tadi kok. Enten, di sana ada tempat tinggal karena di sana kan rencana buka pabrik baru. Oh. Sama yang di sini. Gitu. Jadi kan aku rawiri Jakarta, Pacitan, Cilacap, Jogja gitu loh, Re. Kita aku orang nyambung ini jangan ngobrol nggon kuwi. Katuan iki. Obrolane bisnis. Oh, alangat. Lah jenengan nek ajeng acara napa tak niki? Mboten. Oh, mboten ya. Rencana iki mau arep mancer tapi Mas Topek koyo nek arep istirahat sih. Mancer napa? Mancer niku nek pantai, enek pancer tau jenenge. Pantai Pancer, Dor, Pancer Dor. Oh. Ngono, dadi arek-arek nom kan yo mancer, pantai. Cedak karek merono. Lah monggo nek jeng mriko. Oh, ya nggih, iku Mas. Nggih ring monggo. Ajeng ten Pantai Putih, Pak. Ajeng ten Pancer. Pancer. Pancer Dor. Pancer Dor iki jeneng pantai. Jeneng pantai. Jadi kalau kita ke sana ngomongnya mancer ngono. Mancer. Ini waktu menunjukkan pukul jam 6 kurang 10 tapi sik po wadang kaya ngene lho. Mari kita berangkat.
yakin lagi pertama kali iki lur aku ning Pacitan. Kuwi tak dudu pemandangane. Iki sawah. Kita sudah sampai di Pancerdor. Pantai Pancerdor. Ya ini sih rame, Mbak ya. Rame. Belakang yang sehat. Kayak maju rono. Kopi ireng ae. Kopi hitam nggih. Biasane kopi hitam. Dalem? Salah jalur atine. Lah pundi dong e? Oh. Malah munyer-munyer lewat dalan sini. Pancerdor. Loh, sampean koncone wakene iki apa asli kene, Mas? Asli Pacitan, Mas. Asli kene. Lah masa isin? Ora apa-apa ya, Mas. Kita sudah sampai di bibir pantai Pancerdor. Sama nama, Mas? Nggih. Ini berhubung waktu menunjukkan pukul 6 lho, jam 6 lho. Jam 6 lewat. Tapi saya rada padang. Bro. Iki jare Mbak Erwina ngopo kok betah ning Pacitan soalnya cedak segoro, Mbak ya? Iki rame. Rame. Banyak wisata lah. Tempat wisata cedak-cedak ya. Mas monggo. Eh, lene klayarnya sih etan pukulan. Mas, layar, Mas. Kulon. Kulon. Oh, kulon. Soalnya bojone kancaku ki kecamatane Klayar. Cuman wis 5 tahun yang lalu Mbak lek rono ngeterke manten iki lho. Wis suwi ya. Terpenak iki sinyale ning kene ana iki. Apik to? Apik iki pencak dor. Pencak dor apa? Pancerdor. Pancerdor. Pokoke matur nuwun Mbak, aku dolan rene wis dine fasilitas nginep. Sami-sami. Fasilitas nginep ngerti Mbak mriki jene? Kampung Pacitan. Kampung Pacitan. Bagi jenengan-jenengan sing liburan monggo saged iki nek arek nginep ning Kampung Pacitan. Kapok lho, sok njak kanca-kancane. Siap, siap Mbak. Soal iki aku arek ngejak kanca. Lah kerja. Nggih. Yeah. Do kerja niku lho. Kopi nggih. Matur nuwun. Banget tenang. Kopi lor, taruh gorengan lor. Jenengan Mas Adit? Iya. Mas Adit. Tesnya kuliah apa? Kuliah Mas. Ten putih? Ten putih. Putih kene ya nen? Putih orang rampung-rampung ya Mas kuliah. Putih Pacitan. Semester pinten? Terakhir Mas. Ya terakhir. Mas Adit. Warga Pacitan. Warga Lampung. Nek Lampung iki sampean. Iki wong Lampung ya, Cok, nonton lho, Mbak, soalnya Lampung e pundi? Lampung Timur. Lampung Timur. Jeporo. Wai Jepara. Kecamatane? Wai Jepara. Wai Jepara. Biasane kan wong Jeporo. Oke, monggo wong Lampung dokumen. Iki apa live? Mboten, iki di YouTube mangkeling upload. Aduh, ya wis lur, mungkin cukup semene sik anggonku duduke dolan ning Kota Pacitan bersama Mbak Erwina dan Mas Adit. Kayak iki berhubung wis arek magrib dadine vlogku tak tutup lur ya. Tolong anu sunset-e. Sunset-e tak duduk iki. Ya. Oke. Ya wis sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suwun, Mbak, nggih. Nggih, suwun, Mas.